Malah yo jenenge tak ri nduk. Bensine salah teh di embong. Gak gowo popo. Wis gak ono apa sing digowo tak ri. Bengong wis gak mikiriku. Saka kono gak ono duwe kok. Wong e kondisi saat ini kamar kacang. Ada motor ya, Bapak Baro? Ada motor ya? Iya, ada motor. Gelap, bes.